Jane kayak memang neng ndi to jane. Wis arep sore kayak mendung. Tak kon golek berguna nang sawah ngono lho. Kok nggak eneng bocahe. Masalah jan meng tak loro kuwi. Lah kok wis gandeng jemput neh. Dadi ngimbar tukaran lho. Wis kendang bubar mliya. Kowe mliya gomblo. Kowe nek tak antem iku bapak sing ora trimo engko.